Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Zul Panjami Alia lan iki mitra kula. Juga bagus sudah. Kula saking kelas 10C nomor absen kula 35 lan iki 34. Kita bakal nyeritakake salah sijining wayang yaiku Dewi Kunti. Dewi Kunti uga sing diarani Kuntilanik Brantalah Dewi Merdeka yaitu kalebu putri sing terpilih. Dewi Kunti ngawujudake keturunan keluarga Yadama Prabu Basukunti, Raja ing Madura. Dewi Kunti duweni sedulur yaitu Arga Basudewa, Arya Prabu Rukma, lan Arya Ugrasena. Dewi Kunti yaitu wanita paling maju. Saka perkawinan iki nduweni anak tunggal yaitu Kuntadewa, Sudara, lan Arjuna. Sedayanipun Rama kaliyan Prabu Banyu, Dewi Kunti uga sampun gadhah putra saking Bathara Surya, asmanipun Adipati. Dewi Kunti uga nduweni anak pawon yaitu Nakula Sidawa. Nanging dheweke wis nganti kayata anake dhewe amarga saking gunung. Dewi Kunti duweni keluwihan yaitu ati kang prasasti, setya lan nggih bisa nglairake anak wedhus yaitu Karna. Dewi Kunti minangka kawujudan ibu ingkang tulus ing urip minangka randha. Dewi Kunti nduweni kalepatan anggenipun maos mantra aji penting. Nanging kalepatan kuwi bisa diterima ikhlas kali Dewi Kunti. Dewi Kunti ora nduweni kekurangan amarga dhewe yaiku Dewi ingkang putri. Dewi Kunti ngabdi marang Negara Ngastina lan putrane yaiku Pandhawa. Senajan dheweke cekap semanten saking kita. Wassalamualaikum